Sugeng para adiyuswa sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pon gangsal Juni 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer tentrem rahayu, tentrem rahayu. Para adiyuswa gesang sakmangke mila boten gampil senadyan wonten teknologi. Samangke tiyang blonjo cekap ginakaken HP rumiyin kedah mlampah. Rumiyin kedah mlampah tebih utawi kintun serat dumugi lami amri kepanggih tiyang ingkang dipun tresnani. Nanging sakmangke cekap video call. Nanging menapa gampilipun kawontenan ugi numusaken tentrem rahayu. Kanyatan ing media massa bilih raos tentrem rahayu ing wekdal sakmangke langkung tipis. Kada tiyang ingkang nekat tega nindakaken perkawis awon lan malah kepara gesangipun dados kabujeng dening maneka warni perkawis. Kecalan patroaning gesang lan gesang tanpa tentrem rahayu. Ing Yesaya 3 kali ayat 17 ngendika, ing ngendi ana kabeneran ing kono bakal ana tentrem rahayu. Mongko wahananing kabeneran iku kaayeman lan katentreman kanggo ing selawas-lawase. Kabeneran ingkang dipun serat dening Yesaya punika nggadhahi teges kabeneranipun gesang ingkang miturut kersanipun Gusti kalebet angger-angger ingkang dipun paringaken. Katentreman ingkang tuwuh saking kabeneran punika benten kalian kawontenan raos bingah utawi remen kados dene raosipun manah ingkang nembe angsal paweweh. Katentraman karna kabeneran punika langkung lebet lan boten gampil kacuwan. Para adiyuswa, pramila monggo kita sami gayuh katentreman ingkang sejati kalawan kanthi nindakaken kersanipun Gusti lan gesang miturut angger-anggeripun. Mila kita gesang ingkang sari gampil ing jaman sakmangke. Nanging kita kedah tetep nggadahi cepengan inggih menika tetep kedah ngoyot dhateng Gusti Yesus minangka patrokaning lan sumbering tentrem rahayu. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika, amri kawula tansah ngoyot dhateng paduka. Awit nalika kawula ngoyot dhateng paduka, kawula nggadahi raos tentrem rahayu ing satengahing jagat punika. Monggo paduka ingkang berek kawula para adiyuswa ing pundiya kemawon tansah ngoyot dhateng paduka. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan kawula pitados paduka kemawon ingkang reksa lan paring berkah matemah ing pundiya kemawon para adiyuswa lan anak putu kawula tansah rinimatan tuwin binerkahan dening paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Samuel Tujono warga GKJ Pamong Utomo ingkang wedal sakmangke wonten ing ICU RSU Magelang nembe nandhang sakit kritis. Kawula pitados paduka mboten negakaken paduka badhe ngagem menapa kemawon amri sedherek kawula menika pikantuk wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Mijen. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Sugiyarti Susanto, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kalau pasrahaken Ibu Rini Karaing, tiang sepuhipun Ibu Sinta wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken
Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono inggih kaji Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten inggih kaji Pugeran. Kawula pasrahaken Bapak Samuel Tujono, Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Agus Budi Pranowo, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati inggih kaji Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken inggih kaji Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo inggih kaji Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 inggih kaji Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten inggih kaji Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Inggih kaji Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito inggih kaji Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono inggih kaji Plengkung, Ibu Sunarti inggih kaji Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri inggih kaji Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken inggih kaji Watu Sikar, Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.